Boten pareng awake dhewe niku maringi pambiyantu panyengkuyung dumateng sinten kemawon menungsanipun ingkang meragat satu kewan diujubke kanggo saliyane Allah. Senadyan kewan sing diujubke niku mung rupa laler. Mila wonten setunggal riwayat sahih kacariyosake wonten piyantun kakung cacah kalih ingkang nembe lelungan adoh lumebet wonten satunggalipun tlatah wewengkon lan negari dijaga dening prajurit. Mlebu wonten negara kala wonten setunggal brahala gedhe. Stop, mandhek, aja nutukake lakumu. Kula ajeng lewat mlebu ten negarane panjenengan. Kena ning ana pitukane, kowe kudu menehi persembahan arupa sembelihan satu kewan kanggo brahala iki. Sebab brahala iki pinangka sesembahane wong sak negara kene. Sing wong lanang nomor 1, ha kula niku tiyang sudra papeki, keleang kabur kangenan kandang langit kemul mega. Mboten duwe duit nek kula ken tumbas sapi kebo ayam dibeleh diujubke kanggo brahala niki. Ora berduli ngendikane prajurit. Kowe tetep kudu menehi nggih sesajen kanggo brahala iki senadyan mung rupa laler. Terus dhewe niku melayu nebotanging golek napa? Laler. Wis ndang diujubke karo brahala iki. Nuwun kawula nuwun. Keparang matur wonten ngarsanipun Kanjeng Brahala lan setan ingkang cumandha wonten brahala mriki. Sowan kula ingkang angka sepisan menika silaturahim. Para remuk gitu. Jangkepipun ingkang angka kalih kula badhe nyuwun izin palilah lumampah ngliwati papan negara ingkang warganipun sampi manembah dumateng paduka. Ingkang angka 3 pinungka pangabekti kawula dumateng Kanjeng Demit ingkang cumandha wonten jiwanggane brahala niki kula ngaturake caos dahar arupa bathange laler. Wis tak ujubke sampun Kanjeng prajurit. Monggo silahkan lewat. Kowe wong lanang nomor 2 ya kudu melu kancamu iki kudu golek laler tak ujubke kanggo brahala. Pangapunten kula mboten purun. Ana ngapa ora gelem? Sebab kula niki umat Islam. Kula nggadahi kapitadosan keimanan kapercayan bilih sedaya satu kewan sing diperagat niku namung kepareng diujubake kanggo Allah kemawon. Sebab meragat satu kewan niku pinangka ibadah. Nek kula ngujubke satu kewan kanggo sakliyane Allah, ateges kula ngibadah dumateng sakliyane Allah. Ateges kula pun tumindak syirik akbar. Nek syirik akbar ateges kula pun murtad. Nek murtad kula mboten diapura dosane. Nek ra diapura dosane kula langgeng nyemplung neraka sak lami-laminipun. Mila kula mboten purun. Oh, nek kowe beguguk ngutha waton gajah gelar bondan tanpa ratu. Mentang kaya gendewa malang kaya anda alias ngeyel, kepeksa kowe kudu tak ketok gulumu tak pisahake antarane sirah saka gembung. Kula mboten ajrih. Sebab kula nggadahi sesanti kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Anggen kula salat, anggen kula meragat satu kewan, matiku uripku sedaya pun kula pasrahke kagem Allah pangeran ingkang murba masesa jagat sak isi-isine. Sedumuk bathuk senyari bumi kula rewangi pecahing dada wutahing ludira kanggo ngunggulake asmane Allah li'ila'i kalimatillah. Kelakon dipedhot pagas jangganipun pel ngoten gumelundung sirahe wonten lemah ndepani bantala mati. Ning matine mati syahid lumebu ana ing swarga. Kosok wangsulipun wong lanang sing dikeparengake liwat niku matine mati dalam keadaan murtad, piyambakipun mlebu neraka sak lami-laminipun. Lho niku perjuangan umat Islam duk rikala semanten mempertahankan eksistensi kalimat tauhid syahadat la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Niku wong iman sing top marko top niku.